Sinjek ganyokan Cinanta, Sinta ing madya mbangun karsa kang busana lir Raja Kapirwada. Lah punika ta ingkang dados mustika karya memaniking kada jatining kang ilenggang. Sing temanten kekalih Bagus Pradipta Gautama kaliyan Rara Sekar Anum. Lumampa kekanten asta keket raket renggang gula kemempyur pulut. Kekalinya sajak lingsem nanging suka. Hanggo ngremedyan asta ngarita yen sedaya tamu boten wonten ingkang pirsa. Kajawi pedaliwara dasar pusdangu denira hangati tumapipaking pakaryan. Narma sekedap-sekedap panginjal huswa angget lati karana tansah karyadaya kang guniput wangke ing tilam sari. Sawiginya sang pinenten lapunika ta ibu juru paes doloh ibu pangembaning putra temanten sekalian. Dasar ibu paes prigel trampil anggoyin jejibahan. Anggeraga amamantes sing pinangten mila asiling pakaryan satuwu datang nguciwani. Semanten ugi ibu pangenaking putra temanten ugi prigel lan pinter nata balawisma. Momong putra datang kuciwan. Lampahira sang Bidaraja ginaruwuk para remaja putri Esting lir putri Thomas. Dasar sedaya sami sutining warni gendhes luwih marak ati lelewane minalogi. Ing pangajap benjang dadya putri kang sejati kadya swargi Raden Ajeng Kartini ingkang kaesti. Amung sawiji mugi-mugi benjang winengku satriya sejati. Ingkang kepareng tutwuri hadyani lah menika ta ingkang hamengku karya Srimbang Gonwa. Harliling kanan kering sajak sarju katuju ing penggalih. Wuningani balu daging tamu balambar dumugi ing pengalih prasosot boten kenging pinanto ing basa. Sewu bagya dada sejuga.